keparenga Jawa Pasto kalian para pinisepuh nyuwun berkahing pangestu sumangga kadherekaken Bapak Bambang sumangga kasuwun doa restu panjenengan menika calon generasi ingkang badhe nglajengaken tumampaking kabudayan ingkang adiluhung. Nggih menika Dimas Abrisam Helmi Sadan nembe pawiyatan wonten ing tataran SD kelas gangsal wonten SDN Karanganyar Gangsal Kecamatan Karanganyar Kabupaten Tataran tingkat kalih Ngawi. Ingkang mengaten dalu menika ugi karawuhan pepundhen kula dan inggih KRT panjenengan Suyono Sastrorejo ingkang sampun inggih menika angeswi wontenipun Pakasa wonten ing Laladan Kabupaten Ngawi. Ingkang mekaten keparenga paring sabda tama sawetawis mugi sedayanipun kanthi rawuh panjenengan KRT Suyono Sastrorejo Hadiwijaya manggihna wilujeng ing sumangga keparenga Kajeng Raden Tumenggung Suyono Sasuyono Sastrorejo Hadiwijaya pinangka pangestuning Pakasa wonten ing Laladan Kadipaten Tataran tingkat kalih Ngawi keparenga sabda tama sajekapipun. Sumangga sasana kaaturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasarasan dalam kabagas warasan ingkang pinangkanipun saking Gusti Kang Mubeng Dumadi tansah pinaringna dumateng panjenengan sedaya ingkang kula hormati para sesepuh aji sepuh tokoh masyarakat dusun Watu Tinatah Desa Ngembon ingkang kula hormati Bapak Narso luar biasa ketinggalipun dereng enten setunggal tahun niki pun ringgitan ping kalih ingkang kula hormati Pak Pir beserta rombongan pangrawit Mas Galang wah jan elok tenan generasi muda SMA seni nopo-nopo saged ini nek kangge kula salah satu generasi muda yang tidak kehilangan jati diri jos tenan dan yang saya hormati Mas Dalang Arif, Mas Dalang Budi Bebek, niki rencang kula SMA niki adik kelas. Mas Dalang Bambang, Mas Dalang Kandi, Mas Dalang Mas Ngabehi Radityo. Luar biasa acara dinten menika minimal enten 6 dalang niki. Dan juga yang saya hormati teman saya Om Parno Bosban beserta rombongan.